kekendengan iki yo kene ben ora boseni topel kending apa kuwi kending jela-jeli kanggo kreasi yo kene bapak manut tandamu kepiye bapak cengkoke sing ngene cengkoke sing ngene suara ya kanes ya iku carane lakone ngati lakone apa saja kok rame-rame japor jajaketan bebarengan sak kancane ana sing nembang lanane ana sing ngidung kanggo ngilangake ati susah karo bingung ayo padha joget awal pengingan di esuk awake digoyang kanggo senenge sing nyawang gunung rasakake kepenake lagu jangi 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 jangi